bahaya loh. Wis kok cetet barang loh MC ne. Gowo duit saweran ngono ki MC kecetet. Ya ora isa wong tanganku ora enek engsele kok. Kok kecetet piye? Aku santai loh gowo iki. Ya sikile kok apa ning ngono kan ning leng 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 iso cetet loh Mas. Sing cilik loh. Elek sing cilik jempolku cilik ya ora enek engsele. Oh iya. Cah santai. Cah santai kok. Yo enek MC koyo ngene iki piye ngono. Alhamdulillah wong aku ki MC paling bagus kok, Nduk. Bagus ya weh. Lah, para tamu kakung mewah putri kang satu kinurmatan, MC-ne bagus mboten, Bu? Mboten. Loh, kok bagus iki putih lho, Bu? Lha nek ibu-ibu bagus iki salah menahe. Lah sing nonton kok ngendi? Lah mana sing madani koyo aku. Iya, kowe bagus kurung gulu ketok dhuwur kok, Mas. Sing isor ora. Iki angel lho produke le. Heeh. Iki produk gagal kok. Lah iya kudune kowe iki di museumke kok ya piye lho, ah. Nih. Duh, Cahyu, sabriko gawake napa kula manut siramu. Iwon pelok nem mriki. Pelok nem. Mas. Iya nganggo bawa. Ya bawa jarene jenengan ki MC yang luar biasa kok ya mesti kudune bawa. Nek sing bawa biasa kae udah biasa toh. Aku sing gebeto. Heeh. Coba tak rungokke, Mas. Pangkur le. Wis sanyar iki. Ya. Biu petutu nyah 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 nyah. Biu petutu nyah nyah nyah. Biu petutu nyah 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 nyah. Eh. Kowe iki ora ngerti kowe iki. Oh, iki ora saru kok. Iki ora saru. Iki piwele kok, Nduk. Kaya ngono wong lanang lamun ngayani. Wong lanang ngayani. Wong lanang kuwi ngayani garwane bis petutuk nyah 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 nyah. Kowe yang ngono, Mas? Lah aku urung kok. Oh, kowe iki rong payu to? Aku jejoh kok. Wong wadon ngerti ya iku. Ya ngerti to ya. Bakti yang marang karwa. Duh, wong wadon iki kudu ngabekti marang garwane. Aja kaya bocah siji iki. Piye? Iki ora ngabekti terus dipegat. Ya kari wong-wongane kok nek kaya jenengan util ngene iki aku ya wegah. Lah aku iso util. Lah iya lho, Mas. Aku iki nyah lho, Nduk. Jenengan mambengi oleh saweran ta? Eh? Mambengi oleh saweran ta lah kok kur kayak aku 50.000 iki lah sing 100.000 ning endi? Lah sing 1 gunang kula bon BRI. Lah. Lumam samu ki lho. Lah iya. Swarga nunut neraka jarine katut lho. Swarga nunut neraka jarine katut. Tumraping para wanita bekti kang ikhlas kuwi. Lho dadi wong wadon kudu ngabekti marang garwane kanthi ikhlas lahir lan batin. Dadi umpama sliramu ki dadi bojoku, sliramu ya kudu nampa apa kahananku ya iki. Aduh lah keturunanku piye Mas sesuk Mas. Eh? Sesuk anakku piye? Apa kok kaya yuyu kangkang ya gak mau aku ah. Langit ta Bu, Bu jenengan purun mantu elek-elekan Bu. Mbok menawi. Lha wong Bu ewe megah kok saya neh aku. Nek mboten beto mantu mang kula mang beto nggih celengan mawon. Kok mau celengan lho lha mlebune kok ngendi? Eh ya kok tak bilang. Di nopo dawake nopo wong ayu. Aku kang setia satu Thank you.
alhamdulillah nduk sliramu saiki rada mrintis. Lah piye to, Mas? Wingi wulan-wulan wingi sliramu ketemu aku kok rada kuru. Lah jenenge ra tau job lho, Mas. Oh, berarti nyuwun pangapunten Bapak Ibu-ibu penyanyi niku lemune ning taruh berarti. Lola piye? Lah wong kowe ya kok. Lah aku iki wong gak iki corona kuwi aku lemu terus kok, Nduk. Lah mergone? Lah mergone aku iki ya duwe usaha. Usaha apa? Loh, sliramu iki menyepelekan diriku. Aku elek kaya ngene iki terus pikiran mletik, Nduk. Oh, pikiranmu mletik to, Mas. Wingi corona kan dora nyambut gawe bocah-bocah kuwi. Aku nyambut gawe dhewe buka he. Buka he. Sing nungoni sapa? Ya alhamdulillah sing tuku ya ngokeh. Ning yo enek kelanjutane, Nduk. Piye? Bukahe plastik dhewe. Kok plastik dhewe iki piye to? Anek tukoni es aku ra iso naleni. Mas, kok ya iso ngene iki piye to, Mas? Ben sing gawe. Wong iki iki yo rejeki saking sing kuwasa, Nduk. Oh, bugel kae tak takdirke ngene ben ra kemaki. Oh, nggih matur sembah nuwun Gusti. Muga-muga rejeki kula wonten mriki. Saya gurung ngono lho. Nek masalah babakan bojo ki keri. Keri. Soale aku urung iso nemokke tukang rias yang handal. Tukang rias yang handal. Dinduk. Nek Ali ki urung handal. Lah piye? Aku ki nek gelem dadi duwe bojo sesuk iki. Heeh. Golek tukang rias sing handal, Nduk. Sing handal lho. Dadi iso gaweke jas setelan tanganku ngene iki. Nah, oh iya ya Mas. Lah, iki piye nek dikekne jas, Mas? Lah nek gowo jase Mas Ikwan ya iso kamplung kae lho aku. Ya wis tos sik nek lho. Tos. Tos. Iso. Kok iso ta? Sebulane. Aku cah universitas kok. Universitas apa? UNJ. Apa kuwi? Universitas Juruk. Keplok sih, coba tepuk tangan yeah, kakak. Dumateng saking keluarga Bopo Mulyadi kasuwun kabendhet gambaripun. Kula aturi malih ingkang badhe kapredhitisaken non inggih panjenenganipun. Bapak Samsudin nggih kalau suwun dumateng saking keluarga pinangan dan kakung kasun kabendhet gambaripun. Sampun Bapak. Si sampun Mbah Kakung. Sampun. Wah, aku wis dadi ra iso mikir guyonanku ilang neh iki. Ilang. Lah kowe iki sok mletik sok ora kok ya. Lah aku nek sekali mak cetut ngono kuwi dadi lah iki mau malah terhalang sepur lewat bus. Lah wong iki ya celengan dadine kan kudu disisik lagi ngomong, Mas. Oh iya. Ya Nduk, lanjut. Mokianto yeah.
cek gayeng ya Mas. Gayeng pokoknya agar penabuhe cek nom-nom ki semangat. Penyanyine kan ya isih gadis-gadis. Gadis. Sing rondo gur siji kok, Nduk. Sopo? Rita. Ora, kowe iki gadis perawan. Oh, gadis. Oh. Win dhisik iki ora ngabekti karo garwane dadi pegatan. Lah opo kowe iki ngerti? Eh? Pengerti. Wong sing ngaterke aku. Sumadu diajeng Novi Andarista sampun ngaturaken langkah mestu.